iki. Ngapunten, kula wau tasih ngrumati Bu riyin. Alasan tenanan. Wis as-asela. Sekolah kuwi enek aturane lho, Le. Saiki kowe mulih. Kula pengen sekolah, Bu. Mulih. Mbok kersane to, Bu. Wong nggih dereng awet pelajaran mawon. Dituturi wae, amrih bekti luwih saged bagi wektu. Halah. Bu Wina ki kok mesti mbelani bocah salah. Akhire semoleh. Bringgingan bolong. Padha. Bukti. Ngadeg kok ning kene sampai jam istirahat. Ojo nganti wani lunga. Masakne, Bu. Bu Wina aja cawe-cawe. Guru anyar kok kemaki. Jo, kelasku masuk. Gas, Bu. Siji loro telu, tangane sedeku, mirengake Bu Guru, menawi didangu. Jajal seeling apa lali. Candi Kidal iku dibangun kanggo pendarmaan raja Anusapati 1 Juni 1945 dibentuklah panitia 9 untuk mempersiapkan kemerdekaan RI. relief sing ana ning Candi Kidal nyeritakake lakon Garudea tugas utamanya menyusun dan merumuskan Dasar negara. Saka kono akhirnya Garuda Pancasila dadi lambang negara Indonesia. Dan dasar negara Republik Indonesia Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil. Apa mau ngaku dhewe sing ngrasa adil iku ora ono? Aku ki ora pengen lho ibuku lara. Kleru to. Anak ngopeni ibuke. Muni yo. Sabar Bukti. Anak ibuku kuwi mau ngaku dhewe. Bapakku, mbok wis minggat kae. Apa ibuku tambar ngae? Penting aku ora ngasih sekolah. Ngono. Saurono. Dudu ana aku ki kudu piye? Kudu piye? Aku ki walah mbok salahne. Aku walah, Bu. Walah. ombak banyu ser engasan jangan biru hae kelapane nyulap kemripat hae ora biru ngabekti marang ibu woi pangestune sumber slamet
kadung dadi ratu ngopeni ula naga 1000 cacahe. Naga 1000 lek bareng piye, Mbak? Nggih ngoten niku panganane napa, Mbak? Assalamualaikum. MBG apa tuh? Badak MBG. Hore! Badak MBG. Mbak, iki terbang sing kula janjene kalau iki. Tapi ngapunten, jebul tulange pun suwek. Yo pas to nak, mbae tuwek terbange suwek. Ora apa-apa, penting kena nggo unen-unen cagak lek. Suwun yo nak. Nopo, Mbah? Lha pun mboten kangge kok. Nggih pun wonten mawon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa durung cukup? Anggonmu nyiksa aku, Kadru. Seprono, seprene aku dadi buruhmu. Ngopeni para naga anakmu. Nanti putraku dhewe wae ora sopen. Apa isih durung cukup? Cukup jarane. Heh, Winata. Awet biyen kowe kalah sayembara. Nganti besok kowe koncat lowo. Aku ora bakal ngale kowe. Paling ora meneh ana aku wektu kanggo tresnani putraku, Kadru. Gopo? Putramu wae ora bekti marang kowe. Kowe tak siksa koyo ngene. Anti putramu ora diselametke ibune. Garudia gede akete kate mabur dhuwur sowan ibune. Kanjeng Ibu, Putraku. Maju, yen kowe pengen roh patine ibumu. Kadru, aku bakal lakoni apa wae kanggo nebus ibuku. Ibumu bakal tak cone nanging gawakno aku Tirta Amerta. Aja ger. Tirta Amerta iku banyu kadewatan. Kinupang dewa-dewi kayangan. Sliramu bisa cilaka, ger. Pangestu panjenengan kula suwun. Kagem jejimatan laku lampah kula. Entah ora aku, tak saguhi apa penjalukmu. Putraku. Elak kae Garudia. Tenan lakoni niate. Kayangan diobrak-abrik sebaene. Para dewa abang granang kupinge. Cancuk taliwangga wujud gamane. Tirta Amerta. Aku ora duwe niatan ala. Ah! Aku mau njaluk Tirta Amerta. Ah! Aku nglakoni iki kanggo nguwake buku Pangkara. Ah! Kanjeng Ibu,
Bu. Menika wujud bektiku. Walah, iki piye to? Didongeni kok malah do turu. Ayo tangi. Ibu. Wis ora ono apa-apa. Bekti. Sepuran ana Bu Guru ya, Le. Bu Guru wis salah banget karo sampean. Mulai dino iki, Bu Guru janji bakal ngewangi ngentenge pikirane sampean. Bener Bekti, sampeyan ora dhewe, isih ana guru-gurumu. Sing ana kanca-kancamu. Ya sik enek aku. Sawangan kain percaya seragam iki kabeh. Apa ning kelir buri kae? Yen mung sak lembar cilik, mentolo buang. Tapi bareng lumpuk, njur dijahit dadi siji. Ning Shopee larang. Ora beda, yen adewe kabeh gelem rukun. Masalah ilang. Matur nuwun, Bu. Cah. Akhire aku ngrasakne rasane keadilan. Alhamdulillah. Duh Gusti. Kayane dina iki Tirta Amerta tumet sing papan kene. Senadyan mung sakrit, sing penting bisa ngresiki ati lan nguripi sedulurane. Nyuburake winih kabecikan ing atine para dwija lan siswane. Kanggo samubekti marang wong tuwa, agama lan negarane. Anu Mbah ngapunten kula potong durasi. Oh iya. Anu ya wis ayo dan ditutup bae selagi koalisi sapi. Nutupe pripun, Mbah? Masak barbur, Mbak. Nuwun sewu. Badhe mudhit omprengku. Tak dung.